lagi-lagi mau cari sayur. Nah, sayurnya sayur amprung. Ada yang mengatakan itu duduk sarung, itu sarung. Sayur jonggol. Nah, kayak ngene iki sayur jonggol. Mbuh liya daerah apa jenenge? Yo, nek bahasa Inggrisnya asbesnia. Asbesnia iki jonggol. nek Jadi cari paling ini yo, jonggol iku cak ndak mombol kaya ngono. Jadi pikirannya cak ndak mombol-mombol. mangano. Nah, mangano apa jonggol atau amprung. Nah, biar landai pikirannya. Biar tenang ngono lah. Tapi sayur iki sayure rakyat nisor. Tapi yo sik golek rakyat terwelu. Iki yo jane ya dikasih terwelu seneng saudara. Iki sayur terwelu jenenge. Tuh. Lemu-lemu ya. Ya iki alage ono dipetik ya wong sayur terwelu. Kata lain itu sayur terwelu. Sayur terwelu. Ya ngene-ngene rakyat nisor gragas. Sayur terwelu ya dipangan menungsane. Cek golek diri ae. Sukete dhuwur rek. Cek endi mau yo ndek kono iki sing lemu iki. Lah iki. Sayur terwelu. Oh, lutung saudara. Yo ngene iki wis diopeni. Ndak usah tuku tanpa beli loh iki. Mari dipetik. Iki sing lemu iki. Sayur terwelu. Diki campuran sayur singkong, sayur jonggol digawe urap-urap. Lebih mantap. Sayur yo rakyat nisor ya wis ngene iki gampangane iku kemrusuk golek badokan digawe lawuh apa lawuh yo lauk apa nih kelas sayur terwelu iki apa ya tuku nek kuda yo tuku bisa ning yo sayur terwelu. Oh iya, berarti kata lain iku anu yo. Bukan jonggol aja yo. Berarti ini penemuan baru itu sayur terwelu. Sayur terwelu. Nemu mari dipetik iki. Dicampuran saudara, dicampuran. Sik kayak kono sik. Jane ono ndek kono lemu mek. Wedi anu, wedi apa jengkah kae cukurane. Iki nek dikenekno iki cukule apik. Si ijo royo-royo sayure. Sayure masih ijo royo-royo saudara. Si lemu-lemu. Jadi sayur terwelu itu kalau dimakan tanpa campuran itu glegekane yo koyo glegekan apa sih bahasa Indonesia nih? Sendawa. Nah, iku yo rasane yo koyo sayur terwelu iki. Makanya sayur iki ndelok ambune awake dhewe. Jadi nek sing dipangan oleh korupsi, yo ambune mungkin yo ndak enak. Tapi nek sing dipangan anu apa yang dimakan ini jonggol, akhirnya ndak mombol-mombol. Ya maksudnya pikiran ndak mombol-mombol. Iku mau lah wis. Kayak ngono lah. Jare wong tuwek ngono, glegekane sendawane iku ya persis sayur terwelu ini saudara. Ya memang sayur jonggol ini tumbuh liar. Tapi sudah saya pernah katakan itu walaupun sayur liar seperti jonggol ini, pikiran jangan liar. Nek liar yo, ya apa nek liar?
yo dilokno kok. Mbok sapa sing ngelokno? Duh, guntinge karimu rek. Wis yo, Oke. sik tambah titik sik. Lutung. Lah iki mek dicampuran tok saudara. Sakjane yo akeh. Loh, oleh sakmene iki lutung. Nah. Wis, terima kasih untuk sayur terwelunya. Ini namanya saya katakan ini penemuan baru mungkin. Jadi ini sayur terwelu. Terima kasih saudara.